Mubsiron. Ketika gelap itu famahauna disibakkan oleh Allah dengan cahaya, maka mubsiroh, mata ini mampu menerima objek yang mendapatkan cahaya. Kae nyinari iki set, nah, mata ini mampu melihat objek ini. Set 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 set, set, set. Baru bisa begitu set set. Nah, berarti kalimatnya apa? Waja'alna, bukan kholakna. Kinerja mata, kinerja cahaya, dan wujud daripada objek. Maka ayatnya waja'alna, kejadian, bukan kholak. Nah, wah. Bener ayatnya apa ora? Ayatnya bener nggih? Ayatnya bener. Mung kadang awake dhewe sing keliru le nafsiri. Kadang ada sing keliru le nafsiri. Mulane ayat ini perlu kamu tafsiri lagi ya. Sampean ambil penafsiran yang terbaru. Ambil cara penafsiran yang terbaru sesuai dengan ilmu astronomi saat ini, sesuai dengan ilmu cara kinerja mata saat ini, cara melihat objek pada saat ini. Bi barakati suratil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Kenapa? Eh? Wah? La syamsu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. La syamsu ora ana utawi srengenge iku yambaghi bisa semugih apa sames, bisa semugih laha kadune sames apa antudrika yen to nusuli apa sames alqamara ing rembulan. Yambaghi laha kadune sames apa antudrika yen to nusuli apa sames alqamara ing rembulan. La syamsu ora ana utawi sames iku yambaghi semugih laha kadune sames apa antudrika yen to nusuli apa sames alqamara ing rembulan. Ai la yadkhulu tegese ora manjing apa annaharu awan ala laili ngliwati wengi. Qabla qidhaihi ing dalem sadurunge tutuke lail. Bal huma bali utawi karo-karone nahar lan lail iku yata'aqibani. Yata'aqobani. Gilir gumanti apa nahar lan lail bihasabin kelawan etungan maklumin kang den kinaweruhi. Layaji'u ora tumeka apa ahadu masalah suwijine nahar lan lail qabla waktihi ing dalem sadurunge manjing wektune naha ahad. Wa qila lan den dawuhaken apa la yadkhulu ahaduhuma. La yadkhulu ora mlebu apa ahaduma salah suwijine nahar lan qamar fi sultanin fi sultanil akhari ing dalem kekuasaane kang liya. Fa idza ijtama'a moko ing dalem ari kalane kumpul apa sams lan qamar, ai fa idza adraka tegese ing dalem ari kalane nemu apa kullun apa kullu wahidin saben-saben suwiji sahibahu ing kancane kul qomat mongko jumeneng opal kiamat ya kiamat bahwa kerusakan. Wa qila lan den dawaken apa la syamsu yambaghilah an tudrikal qamar ay la tajtamiu tegese ora kumpul apa sames mahu sartane qamar في فلك ing dalem cakrawala واحد kang siji. Ayat ini sudah sharih dan jelas. Ayat ini sudah sangat sharih dan sangat jelas menjelaskan tentang masalah bahwa siang dan malam itu tidak mungkin saling mendahului. Pasti siang akan berjalan beriringan dengan malam, begitupun malam berjalan setelah selesai masa waktu siang. Di mana malam dan siang ini adalah efek tadi ya. Efek dari atau akibat dari perjalanan matahari dan bulan. Matahari membawa cahaya, akhirnya memberikan terang. Ketika terjadi terang disebutlah siang. Lah, yang asal, yang pokok adalah gelap. Lah, ketika siang ini masuk ke kegelapan, maka muncullah terang, yang ada adalah muncul, hilanglah gelap, yang ada adalah terang. Disebutlah terang itu dengan sebutan siang. Lah, ini kan ayatnya sharih ya. Ayat ini sharih, sedangkan yang kemarin menjelaskan tentang masalah matahari itu berjalan ke barat, kemudian dia sujud di bawah Arsy. Nah, ini kan berarti metafor, yang makna hadis itu kan berarti metafor ya. Berarti kan maknanya hadis yang kemarin adalah majazi. Makna hakikinya tidak mungkin bertentangan dengan ayat ini لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Karena hadis yang kemarin itu majazi, maka kita maknai bahwa tentang masalah matahari yang sujud di bawah Arsy, kemudian dia muncul dari barat, sebelum itu gelap selama 3 hari, tidak ada orang yang menyadari kecuali orang-orang yang tahajud dan orang-orang yang biasa qiyamul lail. Maka tujuan daripada itu adalah menuntun kepada kesadaran kita tentang masalah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan tentang masalah fenomena alam. Adapun masalah fenomena alam yang terjadi, وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Semuanya sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wis cukup Allah Subhanahu wa Taala sing nentokno. Oke. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. ولا الليل lan ora ana utawi wengi iku سابق dingini النهار ing awan. وكل utawi saben-saben suwiji في فلك ing dalem pejajahane cakrawalane iku يسبحون padha lumaku apa كل. أي لا يتصل tegese ora tetemu apa الليل wengi بليل kelawan wengi kang liya. بل يكون balik ana iku بينهما ing dalem antarane ليل lan نهار. بل يكون balik ana iku بينهما tetep ing dalem antarane الليل بليل apa نهار rino atau awan فاصل kang misah. ولكل واحد lan iku tetep kaduwe saben-saben suwiji منهما saking karo-karone lail lan lail فلك utawi cakrawala عظيم kang luas يجري kang lumaku apa كل في ذلك ing dalem mengkono-mengkono فلك كما يجري kaya oleh lumaku apa الحيتان iwak في البحر ing dalem segorone. ولا الليل سابق النهار. Tidak pula malam mendahului siang. Siang tidak mungkin mendahului malam, malam juga tidak mungkin mendahului siang. Lah, ini yang ketetapan. Ini yang apa? Ketetapan. Ini yang disebut takdir. Ini suatu ketetapan yang menjadi ketetapan sunnatullah ولن تجد لسنة الله تبديلا. Berarti apa, hadis yang kemarin sudah jelas maknanya adalah majazi, hadis Abi Dzar kemarin. Karena tidak mungkin bertentangan, berseberangan dengan Al-Quran. Maka secara empiris kita harus melihat Al-Qur'annya dulu. Melihat Al-Qur'ane. Dulu Al-Qur'ane sih. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Mulane hadis wingi yo mestine kan majazi. Tidak mungkin Allah merubah sunatullahnya, tidak. Andai kata merubah, pasti ditakdir dengan ukuran yang ukuran tersebut ditentukan dan berubah dari sedikit demi sedikit. Tidak mungkin langsung biak maleh, lalu tidak mungkin langsung biak maleh, repot tak dewe jadi makhluk, gak enek sing iso urip. Ono kancil mlayu-mlayu karepe arep ngombe banyu, bekne seger, ternyata banyune malah ora iso diombe. Tiba-tiba air tersebut menjadi sangat panas, padahal air seharusnya seger. Tanpa ada sebab tiba-tiba panas, ya ndak mungkin. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Disinilah letak di mana orang-orang yang beriman tidak boleh meninggalkan ilmu pengetahuan. No. Awake dhewe ora oleh meninggalkan ilmu pengetahuan. Wa kullun fi falaki yasbahun, dan semua yang ada di cakrawala itu yasbahuna, senantiasa berjalan di jalan cakrawalanya, di garis lintasnya sendiri. Yasbahun. Loh, yasbahun ya? Yasbahuna itu saka kata apa? Kalimatnya? Sabbaha yusabbihu tasbihan ya. Nek sabbaha berarti maca tasbih, nyucekaken. Lah, maksudnya piye? Seluruh alam itu ketika berjalan sesuai dengan rencana Allah pada mulanya, berarti sebenarnya mereka sedang bertasbih. Maka seluruh yang ada di alam semesta, alam raya ini berzikir, bertasbih kepada Allah. Dengan apa tasbihnya? Apakah seperti kita baca subhanallah, subhanallah, subhanallah? Enggak. Dengan tabiat asal mula diciptakannya air sebagai sesuatu yang segar, air laut sebagai sesuatu yang asin, terus air mengalir dari dataran tinggi ke dataran rendah. Lah, perjalanan sesuai dengan kodratnya ini disebut tasbih. Disebut tasbih. Rambut yang tumbuh dari sedikit demi sedikit ini berarti rambutmu bertasbih. Meripat yang terus mengalami kedip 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 kedip, ora menculu terus ini ya, ini matanya bertasbih. Seluruh tubuh juga bertasbih karena semua berjalan sesuai dengan skenario Allah, di mana Allah Subhanahu wa Taala telah menentukan takdirnya, kodratnya, ketentuannya, putusannya. Sebenarnya rasah neliti nganu ya. Mboten usah neliti. Semuanya ada nuansa, ada suaranya. Kayak nek nang luar negeri kan anu toh. Godhong utawa wit iki ditempeli perekam suara iki lho. Cetek cetek ana suarane ya. Muncul suara toh kayak. Atau muncul suara. Ketika muncul suara tersebut, bukan itu tasbihnya. Udu suara kuwi tasbih. Tapi tasbihnya adalah ketika pohon tersebut berupa pohon rambutan, dia berbuah rambutan, itulah dia pohon yang bertasbih. Dan tidak ada pohon yang tidak bertasbih. Pasti semuanya bertasbih. Pohon rambutan ya berbuah rambutan, pohon pisang berbuah pisang, pohon durian berbuah durian. Tidak mungkin pohon pisang berbuah durian. Nah, ini namanya yasbahun. Semua berjalan sesuai dengan ketentuan cakrawalanya. Wa'lam lan ngerti ya sapa sira anna a'dhama syamsi temen setuhune luwih gedhe-gedhene syams iku mi'atun 100 wa sab'una lan 70 apane syams mau mithla a'dhamil ardi hale madani gedene bumi lho. Besarnya rembulan, kok besarnya rembulan? Besarnya matahari itu 170 kali lipat besarnya bumi. Berarti bunder po ono sing ngomong ke bunder to iki wingi. Berarti kan ada ulama yang membahasakan bahwa bumi itu bulat. Karena apa? Karena apa? Sebab apa nang kono? Sebabnya apa nang kono? Sebabnya Semua berjalan di garis edar dan apa meneh iku jenengane? Sing iki mau azam syamsi, gedene srengenge kuwi 70 kali lipat luwih gede tinimbang bumi. Lah, iki sing perlu dicek ulang lagi ini. Wa azamul qamari, utawi gedene rembulan iku sab'una 70 misla azamil ardi, khali ngupamani gedene bumi, sedangkan besarnya rembulan itu 70 kali lebih besar daripada bumi. Lah, iki sing perlu tok teliti kuwi. Hah? Iya lah. Ini yang perlu kamu teliti. Kalau kamu langsung saklek membaca terus kamu percaya, kowe debat dengan ahli sains. Kamu akan apa sebenarnya berseberangan dengan orang ahli astronomi. Nah, ini kan kalimatnya wa'lam anna a'dhama syamsi mi'atun wa sab'una mithla a'dhamil ardi wa a'dhamul qamari sab'una mithla a'dhamil ardi. Menurut perhitungan yang ada di dalam kitab tafsir Yasin ini, besarnya matahari itu 170 kali lipat besarnya bumi. Sedangkan besarnya rembulan itu 70 kali lipat besarnya bumi. Padahal kalau sudah kita bisa mengukur jarak bumi dan matahari, maka kita juga bisa mengukur besarnya matahari. Kita bisa mengukur jarak jauhnya kita dan rembulan, maka kita juga bisa mengukur besarnya rembulan. Nah, ini perlu kamu syarahi lagi kitab. Wa qala ahlu falakin fi zamaninal ana. Ngono kudune ya. Inna adzama syamsi ukurannya piro? 109, Pak. Hah? Piro? Browsing aku ya ora apal kok. Piro? Di browsing no, browsing no. Browsing kuwi gawe-gawe syarahi kitab tafsir Yasin iki lho maksudku. Nah, iki soalnya engko kan disimak nang online barang, engko nang nek umpamane tak unggah nang YouTube barang, oh, bento tenan sing mulang kok 70 nang Google ra semono ngono. Disyarahi nggo Google iki kan. Syarahi nggo Google apa? 109 kali diameter bumi. Wah, iki. Wa qala ahlu falakin fi zamaninal ana fi sanatin 2025 tak tulis ya toh. Ya toh? Anna a'dhama syamsi iku mi'atun tambah piro? Songo piro? 9 apa piro? 100 piro? 109. Mi'atun wa tis'atin berarti 100 karo songo mithla a'dhamil ardi, 109 kali besar bumi. Itu tak tulis ning kene waqola syarahi. Nek bulan piro bulan? Bulan dengan bumi besarnya bulan lebih kecil ya? Eh? Piro? Ukuran bulan dengan bumi berapa? Jadi aku mau syarahi meneh nang kono. Syarai kitab tafsir Yasin ini bukan ayatnya yang salah, wong ayatnya tidak membahas besarnya kok. Iya toh? Ayat tidak membahas besarnya. Ayat lasyamsu tajri li mustaqarri laha lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun tidak berbicara besarnya. Yang membahas besarnya ya kita. Ngono lho. Pada zaman dulu memperkirakan besarnya itu 170 kali besarnya bumi. Dulu. Sekarang ternyata ukuran yang terbaru adalah 109. Mungkin suatu saat berubah lagi. Kalau kita menemukan ukuran yang presisi beserta dengan perubahannya, misalkan ini 109 di tahun 2025, tapi matahari itu mengalami pengecilan mana setiap 100 tahun atau 1000 tahun sekian persen, ngono ya istilahnya toh. Kalau semakin presisi hitungannya, kayak diameter ban ini loh, diameter ban itu ukurannya sekian, tapi ini mlaku terus suwe-suwe yo diameternya semakin mengecil, ya iso wae, wong namanya hitungan. Maka di ayat Al-Quran tidak membahas perhitungannya, yang dibahas akibatnya. Deloken Gusti Allah lho. Ini ngendikan lasy-syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Allah di situ berbicara akibat siang dan malam itu dari peredaran matahari dan bulan, di mana siang dan malam tidak akan mungkin saling mendahului. Tapi ayat tidak berbicara tentang masalah besarnya bulan dan matahari. Mula nek ngomongno ukuran gedene, kowe aja ngomong muni nang Quran wis ana. Ora. Quran ra bahas gedene. Quran bahas nek awan karo bengi iki ra mungkin campur dadi siji, mesti gentenan. Ning ora bahas gedene. Dadi aja sithik-sithik semua sudah ada di Al-Qur'an. Aja ya. Kadang awake dhewe lho Gusti Allah dituntut untuk belajar, dituntut untuk mengamati dan mengobservasi. Oh, nek bulan pinten? Perempat. Seperempat besare bumi. Wa 'adhamul qamari rubu'ul ardi. Dan gedene bulan itu seprapate gedene bumi. Hada qaulu ahli astronomi fi zamanina hadza fi sanati 2025. Ngono sarahe sampean ngono ya. Tafsir Yasin ini disampai sarah kuwi. Kudune ngene iki duwe katib kok aku ya, ana sing nulis di dalam kurung ini, terus ana sarahe dhewe, kaya Imam Syafi'i imlak karo sapa jenengane murite ya, ke surat nenggon gubernur, akhirnya muncul dari kitab usul fikih. Jane ngene iki konsepnya jane ya. Berarti sudah ada kaul baru lagi, itu penemuan baru lagi. Mungkin suatu saat tambah-tambah meneh penemuan ini, keren ngono. Tapi nek iki kok langsung tak percaya nih, padahal ini observasi yang wa'lam anna a'dhama syamsi ini hasil observasi sarah atau tafsir. Kalau ayatnya tidak berbicara itu, ayatnya berbicara tentang masalah akibat dari perputaran bulan dan matahari. Gedene piro? Deloken dhewe, ngono Gusti Allah lho. Gedene pinten, Gusti? Ya delok dhewe, wong kowe iso delok kok ngono. Mikir ta, dawuh Gusti Allah. Wa kana lan ana apa syams lan bulan, sik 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 sik, iya bener, ana apa syams lan qamar iku mutasawiyaini padha karone fil launi ing dalem wernane fibtidail khalqati ing dalem kawitan kedadeane. Falam yatamayyaz mongko ora dadi beda apa alailu wengi minan nahari sanging awan. Fa amara mongko perintah sapa Allah Taala, Gusti Allah Taala, Jibril ing Jibril alaihi salam. Fa'ata mongko nekani sapa Jibril wa masahalan ngusap sapa Jibril wajhal qamari ing wajahe qamar. Fasara mongko dadi apa nuruhu cahayane qamar iku nakison kurang. Wasawadu utawi ireng alladzi ya sawat yura mestine nggih kang den tingali apa sawat fi wajhil qamari ing dalem wajahe qamar iku yuqalu den arani apa anau temen setune sawat iku min athari janahihi sangking bekas-bekase sewiwine malaikat Jibril alaihis salam. Ora guyu-guyu kowe nek ahli astronomi ya. Wazada kowe nyimak, aku teko nyimak wae sing teko do iman no. Ahli astronomi sing ana ahli astronomi nyimak ya teko wis teko ngrungokno ae. Wazada lan nambahi. Wazada lan tambah apa nur samsi srengenge apa padange syams. Kama kaya keterangan kala kang dawuh sapa Allah Taala, Gusti Allah Taala, famahauna mongko nuli nglebur sapa ingsun ayatan laili ing tondo tetengere wengi wa ja'alna lan dadekaken sapa ingsun ayatan nahari ing tetengere awan mubsiratan hale perkara kang ketok utawa sabab bisa diterimanya cahaya. Fa khalaqa mongko nitaken sapa Allah al-qamara ing bulan fi samai dunya ing dalam langit dunia wa khalaqa lan dadekaken sapa Allah asama ing langit fi samai ing dalam langit asamsa ing srengenge fi samsi ing dalam langit arrabiati kang kaping papat. Kullun minhuma yajri fi falakihi. Yajtami'ani kulun utawi saben-saben suwiji minhuma saking srengenge lan bulan iku yajri tumaku apa kul fi falaki ing dalam cakrawalane kul. Yajtami'ani hale lumaku apa syams lan qamar korubal kiamati ing dalam pareke dinane kiamat, semakin dekat akan semakin dekatnya dengan hari kiamat. Kama bayyanahu wa ayatul lahum amman ahlu fil fulkil mashhun lakhrihi. Wis, iki semene sik. Ojo guyu, ngrungokno terangan iki, ojo guyu ya. Ojo guyu, wong iki jenengane mau tafsir. Tafsir itu hasil penelitian dan hasil observasi. Ayat tidak berbicara itu, ayat berbicara akibat. Paham? Ini. Wa kana mutasawiyaini, dan matahari sama bulan itu pada mulanya dengan warna yang sama. Yo padang padha dene padange, sehingga awan karo bengi kuwi ora ketok. Ora jelas. Sing awan ki kapan, bengi kuwi sing kapan. Awan kapan, bengi kapan, ngono kurang jelas. Lah, terus akhirnya Gusti Allah merintah datang malaikat Jibril, "Jibril, mesake to kawulaku, nek bengi we kok tetep padang jinglang ngono kalak ya ora iso turu." Oh, terus rada leren barang. Ayo bengi kuwi dirubah, saiki bulan kae diusap-usap. Diusap nganggo suwiwine Jibril, seret. Terus akhirnya cahayane rembulan agak menguning, ora kaya cahayane srengenge. Lah, nek awake dhewe ndelok bulan kok ketok ana kaya wong gambar tahiyat utawa kaya ana garis-garis lubang-lubang, lah itu mergo mbiyen diusap ro Jibril, set ngono. Ya wis, kok teko ngono ae wis, ora usah neliti kok. Ya. Kok aja guyu kowe? Iki kitab ngaji kok, ngaji kitab tafsir Yasin. Piye kowe arep piye? Gimana iki tandi kowe? Eh? Ya Allah, ya Rabbi. Ya toh? Engko didelok karo ayate famahauna ayatan. Engko lak sing keliru cara penafsirannya, bukan ayatnya. Nanti lah yang berubah itu adalah cara pola penafsiran, bukan ayat. Ayat tetap. Ayatnya tetap, wong yasbahun loh. Terus bertasbih kok. Cara kita memandang yang jadi berbeda. Ngono lho. Mulane bulan menurut wong biyen le dadi ana blengkuk-blengkuke mergo diusap-usap karo Jibril. Lah, awake dhewe saiki ya itu fenomena alam memang semacam itu. Karena di sana mungkin ada zat-zat tertentu, baik itu zat cair atau zat padat yang mengalami perubahan dan pergerakan. Ngono. Jibril. Umpamanya iki sing ngendika Kanjeng Nabi, kalau ini disandarkan dengan riwayat hadis Kanjeng Nabi, maka Jibril berarti ya akalmu. Jibril itu berarti akal kita. Secara akal kita melihat bulan, oh paling kayak biyen mbok liwat wong mbok piye to napa ngono mestine. Itu akal kita akan berbicara seperti itu nantinya. Maka cahaya rembulan itu berkurang. Pada akhirnya bisa diketahui kapan malam dan kapan siang karena cahaya bulan dan matahari ini kemudian berbeda. Lah, kok jarene podo tapi kok gede cilik? Ngono. Jarene podo tapi kok gede cilik. Dijawab ning kene. Ayo mergo ngene, matahari kuwi nang langit sing nomor 4. Kan ono 7 langit. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 ya toh. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7. Lah, bulan iki nang langit pertama, cemantel, sing srengenge nang langit nomor 4. Nah, gandeng gedene padha ning jarake iku adoh. Akhire ya ketok luwih gede matahari daripada bulan. Lah, iki lak kewalik ya kan. Wong jare mutasawiyah. Nah, mutasawiyah ini bukan pada besarnya, tapi fil khalqah, pada asal mula penciptaan padha dene padange. Padha dene padange awal mula penciptaan nih, tapi terus dirubah. Iki nek menurut. Tulisan karya tulis pada zaman dulu ketika menafsiri ayat فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. فمحونا mongko nuli nglebur sapa ingsun آية الليل ing tondo tetengere wengi, وجعلنا lan nglebur sapa ingsun آية النهار ing tondo tetengere awan مبصرة ingkang bisa kanggo ningali. Apa ya mesti ngono kuwi? Apakah harus dengan Jibril ngusap-ngusap sehingga harus muncul tanda-tanda فمحونا? Padahal maknanya فمحونا itu melebur. Lah, ini berarti merujuk kepada makna apa? محى. محى itu maknanya apa? Mengusap-ngusap, مسح, مسح itu padha karo مسح, محو. Melebur. Berarti meleburkan. Meleburkan cahaya malam dileburkan ke cahaya yang siang. Jadi awan luwih padang, bengi luwih peteng. Mergo cahayane bulan di long ngi dilebokne nenggon awan. Lah, ini pandangan orang-orang dulu. Lah, pandangan kita sekarang ya sesuai dengan fenomena pemahaman astronomi zaman sekarang. Sampean فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة berarti piye? Allah Subhanahu wa taala menghapus tanda-tanda malam dengan menjadikan. Lho, jangal nane sampean pirsani, Kang. وجعلنا آية النهار. Ketika tanda-tanda malam itu hilang, maka terjadilah tanda-tanda siang, sehingga tondone awan kuwi kowe nek ndelok iso weruh karena pupil matamu mampu menerima objek, sebab objek tersebut diterangi oleh cahaya, maka disebut مبصرة. Nah, saya ingin nih gambarannya awan rum bengi فمحونا piye tafsirane? Kalau kita tafsiri secara kontemporer, pemahamannya jadi gini. Iki apa ya lah, isi lah kopi lah, ini kopi ini ya, kopi ini, kopi iki. Weruh kopi iki ya? Nek pateni lampune weruh ora? Hah? Kopine mati apa lampune mati pet peteng. Weruh mboten? Mripate ora? Weruh. Lah, nek lampune diuripke jepret, terus ini kesinaran cahaya, berarti awake dhewe terus. Lah, ini وجعلنا مبصرة. Ketika gelap itu فمحونا disibakkan oleh Allah dengan cahaya, maka مبصرة mata ini mampu menerima objek yang mendapatkan cahaya. Kae nyinari iki set, nah, mata ini mampu melihat objek ini. Set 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 set, set, set. Baru bisa begitu set set. Nah, berarti kalimatnya apa? وجعلنا, bukan خلقنا. Kinerja mata, kinerja cahaya dan wujud daripada objek. Maka ayatnya وجعلنا, kejadian, bukan خلقنا. Wah. Bener ayatnya apa ora? Ayatnya bener nggih? Ayatnya bener. Mung kadang awake dhewe sing keliru le nafsiri. Kadang ada sing keliru le nafsiri. Mulane ayat ini perlu kamu tafsiri lagi ya. Sampean ambil penafsiran yang terbaru. Ambil cara penafsiran yang terbaru sesuai dengan ilmu astronomi saat ini, sesuai dengan ilmu cara kinerja mata saat ini, cara melihat objek pada saat ini. Nah, itu adewe kudu mempelajari itu pula karena itu ilmu pengetahuan. Allah hanya berbicara فمحونا آية الليل. Tanda-tanda gelap itu hilang apabila matamu bisa menemukan objek yang ada. Ngono maksudnya. Makna ayatnya loh. Maka dikatakan فجعلنا apa? وجعلنا آية النهار مبصرة. Seko kalimat بصر فهو مبصرة. Paham? Paham sampean ya? Nah, bagaimana dengan tafsirnya orang-orang dulu? Yaitu sesuai dengan pengetahuan orang zaman dulu. Mereka tidak salah pada masanya. Cuman kalau mereka dihidupkan saat ini, oh ya wes tak ganti nih tulisan. Tuh, mestinya kan ngono. Iya toh? Maka segala jenis kitab kamu jangan langsung telan mentah-mentah. Mbok telan-telan mentah-mentah, engko kowe padu karo wong ahli mata engko. Iya toh? Mubsiratan itu bisa dilihat. Bengi nyatane kula iso ndelok nek ana lampu. Alah, wis, maksud iki mubsiratan itu cahaya yang dengan cahaya itu matamu bisa menerima objek yang ada wujud. Jadi iso ketok. Ngono lho. Kinerja mata, kinerja cahaya, dan wujud objek ini terekam oleh mata, masuk di otak, muncul, oh, kuwi gelas. Mula kalimat waja'alna, bukan kholaqo. Janganlah wingi apa? Kombinasi di antara beberapa takdir yang tersusun menjadi satu peristiwa atau jadi satu fenomena. Maka biasanya Allah dengan menyebutkan waja'alna atau dengan redaksi ja'ala. Ngaji mikir ya wis. Ngaji ini mikir, ngaji ini angen-angen, tafakur. Loh. Berarti kita tidak menolak sains, tidak menolak ilmu yang terbarukan, tapi kita memahami tanpa meninggalkan keimanan. Paham sampean? Pun paham nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Stabilo kita sampean. Di stabilo cet, oh, ayat ini. Tapi ora usah nggih debat karo wong-wong sampean nggih. Aja terus nggih debat. Wah, ini berarti ulama-ulama terdahulu ini bodoh-bodoh, menafsirkan ayat keliru. Ora, wong biyen iku belum mengobservasi sejauh ini. Ngono lho. Kita mengobservasi sekarang dengan fasilitas yang jauh lebih baik. Maka kita berterima kasih kepada orang-orang dulu yang telah berpikir sehingga pikiran kita sekarang bisa lebih berkembang. Loh. Mulanya tidak dikatakan syukur orang-orang yang tidak bisa berterima kasih kepada orang-orang yang telah mengantarkan nikmati Gusti Allah nganti tekan awake dhewe. So, karena turune ilmu itu pasti estafet, medun, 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 medun terus. Terus menerus, terus berkembang. Biyen kliwat ndadak nggo geni, nggawa dandang, saiki nggawa cop-copan, tek set. Yes. Perkembangan toh nggih toh? Oh, berarti ngliwet ki ora kudu geni. Matenge sego beras sing dile banyu iki ora mergo geni, tapi mergo suhu. Oh, nek ngono rasah kudu nggo geni. Angger ana wadah sing suhune panas, otomatis iso mateng. Nah, netesno pitik mbiyen dingkremno, saiki netesno pitik. Oh, pokok angger ada suhu panas yang sesuai yang dibutuhkan oleh telur tersebut dan telur tersebut ada bibitnya, maka akan menetas. Oh, berarti suhu. Nah, suhu ini kejadian waja'alna, fenomena bisa dari api, bisa dari aliran listrik min dan plus yang temempel pada satu benda tertentu. Nah, itu namanya ja'alna. Ya Allah, ya Rabbi, panjenengan mulangi nganti semene lho. Ayat lho, bener ayate, cuma kadang ada sing kurang paham. Bon, paham? Paham nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul lahum anna hammalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. 10.30. Oh, 10.30 bener. Wa ayatun lan iku dadi tandha tetenger kekuasaane Gusti Allah lahum kaduwene nas. Anna utawi temen sedune ingsun iku hammalna memuat sapa ingsun, numpakaken sapa ingsun dzurriyyatahum ing dzurriyae nas fil fulki ing dalem prau al mashhun kang den kebaki. Qara'a maca sapa ahlul Madinah di ahli Madinah wa ahlu Syam lan ahli Syam wa Yaqub lan Yaqub dzurriyyatahum bil jam'i kelawan jamak. Wa man utawi sapane wong iku lam yajma' lamun ora jamakaken sapa man, nasoba mongko nasobaken sapa man ha ing lafal dzurriyyah. Wal muradu utawi kang den karepaken bidzurriyyah kelawan dzurriyyah iku al aba bapak wal ajdad lan mbah, aba wal ajdad. Wasmu dzurriyyati utawi ismu dzurriyyah iku yaqau tumiba apa ismu dzurriyyah alal mau alal aulad, aulad wa maulud. Alal auladi ing atase pira-pira anak al masyhuni kang den kebai, ail mamlu'i tegese kang den kebai. Ini safinah. Di sini tidak membahas safinah, ndak. Kowe mbok eleng-eleng ya. Al-Fulki di sini tidak membahas safinah. Adapun yang menafsiri dengan safinatun Nuh, yaitu tafsir ayat bil ayat. Kronologi ini. Kenapa Nabi Nuh itu disebut Abun Nas, bapaknya manusia? Setelah Nabi Adam. Karena pada masa Nabi Nuh alaihissalam pernah terjadi banjir bandang. Nah, terjadi banjir bandang. Dan populasi manusia habis pada saat itu. Entek, karek kuwi tok ngono. Itu kalau tafsir dengan kisah itu tadi. Tapi kalau dengan tafsir kita yang kontemporer bagaimana? Wa ayatul lahum anna hammalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Rujukane karo ayat al-fulki sing dhuwur nggih. Walal lailu sabiqun nahar wa kullun, kulune iki lho, kullun fi falakin yasbahun. Rujukane ning nggon falak pula. Segala sesuatu berjalan di atas cakrawalanya sendiri. Mereka bertasbih. Termasuk aku nyontokno tadi adalah rambut ya. Rambut, mata berkedip, kaki bergerak, pengrasa indera, semua ini wa kullun fi falaki yasbahun. Nah, sekarang termasuk tanda-tanda kekuasaan Allah bagi manusia adalah Allah menempatkan, hamalna, menempatkan, mewadahkan dzurriyahnya pada al-fulki, pada al-fulki yang penuh. Nah, ini takon takon kedokteran. Sampeyan takon dokter utawa browsing ae. Browsing ae wa ayatul lahum hamalna dzurriyyatahum fil masyhun. Ini. Sperma laki-laki gitu. Sperma laki-laki tempatnya di mana? Eh? Testis. Kaya perahu ora testis gitu. Sampeyan cek lho, dicek ya. Cek jajal. Di mana? Jajal dicek. Kok kalau ngaji nih tafsir Google gak apa-apa, wis ben ae jajal yo. Hah? Testis. Testis. Testis sih kok perahu ora? Eh? Kayak perahu gandul-gandul ya? Oh, jak mikir emang guyang-guyu jan, masa Allah. Wa ayatul lahumul lail naslakhum min wa ayatul lahum anna hammalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala adalah Allah menitipkan, menempatkan calon anak-anakmu itu di dalam al-fulki, di dalam wadah spermamu, testismu itu. Al-masyhun yang penuh. Mulane nek wis lempir-lempir atau kok sampai testisnya itu sudah tidak normal, kemungkinan tidak bisa membuahi. Maka mandul itu tidak hanya wanita, bisa jadi laki-laki juga mandul. Zaman takono dokter wis. Tadi kan al-fulki itu tidak hanya cakrawala ya. Wa kullun fil fulki yasbahun itu kan seluruhnya ya, termasuk yang ada di diri kita itu juga manut aturan Gusti Allah. Loh. Mula bisa diupayakan atau ada pula yang tidak bisa diupayakan, ada yang permanen kholqun, ada yang tidak kholqun, ada yang tidak permanen. Ono sing pancen mandul tidak bisa berketurunan, ada yang bisa berketurunan. Paham sampean? Kok tafsirannya kok beda waduh ya pol to, Mas? Kok ora Safinatun Nuh to? Eh? Kok beda ya? Sampean beda? Beda? Sing sudah biasa ngaji tafsir. Ketemu biasanya ngaji tafsir langsung dimaknani lafat makna terus dijelasno. Ngaji tafsir kula ya rada anu, paling rada, "Oh, piye to maksudmu? Piye to kowe iki?" Kaya ora patek trimo ya. Trimo apa ora? Kaya sing ra kulino ya gak patek trimo. Trimo ya kono, gak ya kono. Lah, pahamku ngono kok. Iya toh? Wa ayatul lahum amman anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala menempatkan, hamalna yahtamilu, hamalna menggendongkan. Gendongnya ngerti gendong ya? Gandul ke, gendong ke, fil fulki di dalam, al fulki cakrawalane, al masyhun sing den kebaki, berarti wadah sing tok gendong ya apa jal wis gandul ya, ya kuwi sing gandul wis paham. Misalkan sampean mana nih, humiltu waladi, berarti hamaltu waladi, aku gendong anak, berarti kan numpak, gantung, numpak, digendong itu toh. Pripun? Hah? Apa? Gambarnya kok perahu. Gambarnya kaya apa? Perahu. Jajal delok jajal. Eh? Kowe ora percaya karo aku ya iman ngono lho. Lah, gambarnya kayak perahu. Nggonmu ki gambarnya kayak perahu lho, kayak testis sing ngene, testis sing ngene, kayak perahu nyembalik ngene. Kluyur, kluyur, kluyur. Hah? Bener ora? Nah, itu kita tidak boleh menolak ilmu pengetahuan. Bolak-balik tak omongi. Kamu paham, kalau kamu ngaji termasuk tafsir Quran dan yang lainnya, kamu tahqiq, harus yang tahqiq. Kayak ini kita dulu, kalimat per kalimat tak pahami, susunan katanya tak pahami, terus kita pahami dengan ilmu-ilmu yang lain, caklek lah baru, sampai kayak seru. Baru-baru paham. Mudeng sampean? Gambare kaya apa? Perahu ya. Perahu ana cungupe. Cung cung. Apa nih? Ya mbuh, aku ora ngerti, takon dokter iku, apa takon Google ae. Aku pokok ngertine ayat ngono iku, ngono lho. Saya menerima faham dari ayat itu ya seperti itu, bukan Safinatun Nuh, bukan. Safinatun Nuh itu kamu maknai secara riwayat. Tapi tahqiqnya ya nggak begitu. Kita nggak berkembang loh, kita hanya mengingat Nabi Nuh, perahu ini mlayu-mlayu, ngetan, ngulon, ngalor, ngidul laut, pirang-pirang dino, ngono tok we. Tapi kamu tidak bisa memahami biologismu, sehingga kadang ada yang nyalahno. Angger ono wong iku kok ora anak, mesti sing mandul sing wedok. Durung tentu. Kudu alfulki almasyhun. Harus alfulkinya itu penuh. Embrio yang ada di dalam sperma dan wadahnya itu harus sempurna. Maka hewan nek ikine dilangi, kowe lho dilangi ikine testisnya, cet, gak iso duwe anak iku. Dikebiri iku lho, gak iso duwe. Nah, ini namanya tidak almasyhun, tidak penuh. Almasyhun maknanya apa? Den ke harus penuh, padat. Maka kalau ukurannya kurang atau luber, kemungkinan untuk berhasil membuahi rahim sangat sedikit. Contoh, ukuran spermanya harusnya sekian tapi berlebih, kemungkinan tidak beranak, gagal, atau sangat jauh dari sesuatu yang diharapkan, standarnya kurang, harusnya 100% dia cuma 25%. Nah, maka dia juga tidak bisa membuahi. Berarti mandul tidak hanya laki, tidak hanya wanita, bisa jadi laki-laki. Paham sampean ya? Nah, maka karena apa? Fil fulkil masyhun, harus penuh. Terus akhirnya dhewe iso dadi ngerti, oh, berarti kita harus meneliti ono wong mara nang nggon dhewe. Kula kok mboten saged nggadah anak, pripun nggih? Didelok riwayatmu apa? Iki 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 iki. Ora aja mung waton donga ae. Ya waton donga. Lah, tapi kalau tidak almasyhun, Bisa jadi kalau dia tidak al-maskhunnya, tidak penuhnya disebabkan karena stres, susah, stres, pikirannya mumet, mungkin dia akan mari stresnya dengan berdoa. Dia tenang hatinya, ayem, bidzikrillahi tatmainnul qulub, dia tenang, ayem, akhirnya dia penuh tadi, al-fulkinya jadi penuh, bisa mencapai itu. Tapi kalau memang al-maskhunnya ini tidak ada, kepenuhan ini, standarisasinya tidak ada sama sekali, ya sulit. Kecuali pas waktu Nabi Ibrahim dengan Siti Saroh. Nah, itu namanya mukjizat. Segala sesuatu yang tidak sesuai dengan ukurannya, takdirnya, disebut mukjizat. Maka tidak bisa dijadikan pertunjukan mukjizat itu. Muncul sesuai dengan fenomena kebutuhan sak kersane Gusti Allah. Termasuk pula ketika Nabi Isa alaihissalam terlahir dari hanya ibu tanpa seorang ayah. Ada kemungkinan sel jantan yang terjebak di dalam tubuh wanita tersebut, sehingga mungkin saja terjadi hamil tanpa seorang ayah. Nyatanya apa? Dia tidak pernah mengalami haid. Dia kan wanita suci, tidak pernah mengalami haid. Kenapa tidak haid? Karena ada sperma yang terjebak di situ. Mungkin ngono lho. Pas mlayu-mlayu mbiyen sperma cut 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 cut. Lanange tememplek set ngene iki, cuk, iki ndilalah sing wedok iki gedhe sian, cet, mangan umpamane ngono umpama. Wong dokter piye terserah, lek arep nerangke, aku ora sekolah dokter kok. Sing ngono lho. Tapi ada satu mungkin sperma jantan yang terjebak di situ. Nah, ini namanya mukjizat. Maka terlahirnya Isa tanpa bapak itu kamatsali Adam. Inna matsala Isa kamatsali Adam khalaqahu min turabin tsumma qala lahu kun fayakun. Turab bukan berarti tanah tok tengkuk-tengkuk tengkuk ngono, enggak. Tok bentuk-bentuk kowe golek lempung, bentuk-bentuk terus ditiup, gak ngono. Turab ya saripati ta. Nah, artinya apa? Sampeyan nandur biji, biji menyerap air di dalam tanah, saripatinya naik, kemudian jadi buah-buahan mbok pangan. Kowe mangan tokolan tul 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 tul, spermamu kebak, mangan iwak wedhus, ndak semangat. Kowe olahraga, ototmu kuat. Kuat terus so. Set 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 set. Ser mlebu dadi. Nah, inna matsala Isa kamatsali Adam khalaqahu min turabin tsumma qala lahu kun fayakun. Nah. Iku fahamku ngono. Tapi nek mbok pahami dijipuk terus iki bentuk ndase, bentuk tangan, kowe kaya gawe boneka. Wah, ngalamun iku. Iya, masa Pangeran mbok bayangno kowe gawe boneka iku piye to? Ya ora masuk no. Masuk ora? Ya ora masuk, masuk Pangeran mbok bayangno gawe boneka. Yo ora keren no, gitu. Pangeran mbok bayangno gawe boneka iku ora sip. Gitu. Wis paham? Berarti aja tahayul, aja ngalamun no. Dhewe aja ngalamun no. Wis paham ilmu. Wa ayatun lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Apa al fulkil masyhun? Kowe wis ngerti, kowe mlaku kelingan surat Yasin. Mlaku karo njipuk rokok itu kan teng mriko. Tuk tuk ngono kae kerasa jajal mlaku. Lah, praune krasa, dung dung. Langsung eling Gusti Allah hak dhewe. Ora usah dadak napa-napa, siap setiap gerak lakune awake dhewe wis eling Gusti Allah, eling kekuasaan Gusti Allah. Kok nggih ya? Nggih. Hah? Sampeyan paham? Udah paham betul? Wis balik masuk gak paham. Paham? Dan duwe apa ora to? Gak ada. Pilih nek ilang badan. Nah, ini fil fulkil masyhun. Nah, bisa jadi. Fenomena kemukjizatan yang muncul Nabi Isa alaihissalam benar-benar terlahir seorang anak tanpa bapak. Kalau kamu tidak dengan ilmu pengetahuan, kamu bisa menuduh yang tidak-tidak terhadap Sayyidah Maryam atau Mary. Tapi kalau kamu memahami ilmu tata kelola biologi, bisa saja kemungkinan ada sesuatu yang terjebak pada wanita tersebut sehingga kemungkinan sangat berkemungkinan bisa terjadi pembuahan tanpa berhubungan. Nah, maka diriwayatkan pada riwayatnya bahwa Sayyidah Maryam itu tidak pernah mengalami haid. Kan ibune Sayyidah Maryam ngendika, "Sesuk nek kula nggadah anak, tak nadari badhe kula jariyahke, badhe kula wakafke sepenuhnya supados menjadi pelayan di dalam masjid." Gampangane ngono. Nah, terus ternyata Gusti Allah diparingi wedok, protes, "Walaisa dzakaru kal untsa." Wah, lanang niku nggih mboten kados wedok, wedok nggih mboten kados lanang, niku kok jenengan paringi wedok niku pripun to, Gusti? Wong kula pengine lah lanang. Ternyata dia suci, tidak pernah haid. Allah Subhanahu wa taala mendatangkan mukjizat di situ. Nah, ana mukjizat nang kono sing muncul. Nah, bisa saja bisa terjadi. Karena apa? Makhluk yang dia berkembang biak tanpa dengan melakukan seks ada. Iya toh? Dan itu banyak. Maka mungkin saja itu terjadi meskipun 0,000 sekian persen, tapi ada kemungkinan. Ya, Hawa pripun, Mas? Hah? Hawa. Hawa piye? Adem apa panas? Di Siti Hawa. Ya? Dewi Hawa. Sing mbok takono apa nih? Ya, kemungkinan apa nih? Terciptane pripun? Hmm? Proses terciptane itu kemungkinannya. Hawa itu proses muncul biologismu. Ketika kamu mau mulai masuk pada agak dewasa, maka kamu akan menemukan nuansa biologismu itu berubah. Hmm? Siti Hawa. Lah iya. Jadi gambaran Adam dan Hawa ketika sudah sama-sama besar, mereka akan menemui posisi hawanya sendiri-sendiri. Secara biologis dia akan tumbuh sendiri. Nek kapan lanang iku wis mulai rodok ketok kalamenjinge, wedok wis mulai rodok tukul ikine, ya. Dia sudah mulai beranjak di dewasa. Sedangkan terciptanya Hawa ya sama seperti terciptanya Nabi Adam, yo beranak pinak. Yo khalaqahu min turabin. Nah, kalau dia dari sulbinya Nabi Adam kan ceritanya ngono. Nah, kamu buka lagi. Hah? Jawaban kurang khusyuk ngoten. Lah iya toh. Itu kan peribahasa toh. Maksudnya wanita tercipta dari tulang rusuk itu kan maksudnya iya nggo sandaran. Wong wedok lek penake di sampingno to. Ora nang mburi, penake iku nang samping. Mula nyambut gawe ben istrimu itu di sampingmu, menjadi tulang rusukmu, bukan menjadi buntutmu ngono lho. Mbak mobil lho kan. Iku ya tenane jane ngono lah. Aja dibayangno Gusti Allah gawe dibentuk-bentuk koyo gawe boneka terus tok sebul ngono. Wah, payah tenan iki. Hah? Piye jajal? Kalau Allah Subhanahu wa taala membuat Nabi Adam, menciptakan Nabi Adam ini tidak dengan fenomena alam, tapi dengan dijipuk lemah-lemah, dibentuk dari koyo boneka terus disebul bu, ngono toh, ditiupkan roh. Maka kamu akan punya gambaran. Berarti dunia diciptakan dulu, ada kabeh dulu, terus Gusti Allah kayak jipuk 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 ngono. Eh? Kamu tasawurnya jadi begitu, kamu malah mentasawurkan kaifiyah Gusti Allah. Kamu malah jadi membayangkan bagaimana Allah itu nggawe ngene-ngene, tasawurmu jadi keliru. Tapi kalau kamu larinya ke ilmu, ilmun minallah, maka kamu akan memahami inna matsala Isa kamatsali Adam, fenomena biologis yang terjadi, pengembangan manusia dari mulai satu gen mundak tek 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 bercabang wabeh terus terus terus, terus sampai terjadi syu'uba wa qabail lah, ngono. Dan zaujan, fenomena fenomena Hawa menjadi istri Adam itu pasangan. Ini wis diterangno pasangan ini lho. Ben pasangan ini apa? Pasangan kayak Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Segala sesuatu, maha suci Allah yang telah menciptakan semua berpasangan. Al azwaj yaitu pasangan biologis. Hawa itu siapa? Pasangan biologis. Terciptanya seperti apa? Ya kamatsali Adam, sama. Wong Bani Adam iku gak lanang tok, Bani Adam ki wedok barang. Lho, mangsane Bani Adam lanang tok, terus wedok bani sapa? Iblis, yo gak no. Bani Adam kabeh lanang wedok, ya toh. Sapa bani sapa sing wedok? Apa bani malaikat? Ya enggak, tetep wedok ya bani anak turunnya Adam apa sapa? Iya, lanang ya disebut Bani Adam, wedok ya disebut di Bani. Neng Quran ya Bani Adama, sebutannya ngono, ya toh? Lah, dzurriyyah yo lanang yo wedok. Wa kullun fi falaki yasbahun wa ayatul lahum anna hammalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Biyen nek iso mbayangno Nabi Nuh terombang-ambing di atas air karena terjadi tsunami. Sekarang secara keilmuan kita bisa membayangkan ada yang mlaku ora makan gundal gandul. Tapi sampean mesti ngomong, "Wah, ra sopan sampean sing nerangno." Piye lho, kon ngomong piye? Nyatane koyo ngono. Kon ngomong piye? Heh? Tapi ngene iki diseneni. Untung ngajine terus sampean, ora ono kiai-kiai sepuh sing nyimak. Kiai sepuh sing nyimak, oh, lambemu ngono seneni. Iya. Ngawur. Tapi yo ngono kok, jal piye wis. Kita belum terbiasa menerima fakta itu, belum terbiasa. Malah dituduh liberal ke barat-baratan. Lah, nek dhewe gak mikir tekan semono piye dhewe? Akhirnya kula kok mboten gadah anak, pripun iki nggih, sepindah silaturahim ping pindhone kowe maca iki. Lho, nek pancen tidak terpenuhi al-fulkil masyhunnya, ya ndak mungkin. Justru kamu mempertentangkan ngelmu Gusti Allah. Kamu teliti dulu secara biologis. Oh, sampun periksa dokter, sampun ngendikane nopo? Kula niku ora disetres. Ngene ngono. Kathah damelan, capek. Oh, nek ngoten jenengan kathah lindunga mau niki istirahat. Didelok ukurane, sampean paham, oh, wong stres kuwi biasane iso reda stresnya minimal sholat 5 menit. Nah, terus kowe ngomongi sak derenge jenengan kumpul kalih istrine, jenengan sore-sore niku pun kondur sik, adus sing resik, ngagem wangi-wangi, bar maghrib salat antarane maghrib kalih isya, jenengan wiridan donga, bar niku jenengan mangke dalune ngunjuk kopi sing enak, terus mami sing bergizi, terus jenengan mangke dalune dengan tenang mlebu, "Assalamualaikum ya babar rohmah." Bukan dengan tenang toh, "Waalaikumsalam ya babar imah." Kamu stresnya hilang, reda, muncul zat-zat kimiawi di dalam otakmu sehingga kamu bisa menikmati itu. Kamu tidak tertekan oleh pekerjaanmu, stres oleh keinginan nafsumu, tidak, tapi kamu benar-benar tulus ketika berhubungan. Terus akhirnya set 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 set, sperma itu al-masyhun keluar dengan penuh, set, masuklah ke dinding rahim, jadilah punya anak. Tapi nek kowe kok ngawur, padahal al-masyhunnya belum penuh, ya dudu dongamu sing marakno hasil, tapi al-masyhun. Nyatane wong gawe anak gak ndonga ya dadi yo. Hah? Lah, sing teko nang kebon ora ndonga barang malah wedi mlayu konangan ae. Dadi yo anu, ngawur ya kowe iki. Yo. Kalau semuanya berpengaruh dengan doa, bukan berarti kita meremehkan doa. Doa itu adalah cara kita berkomunikasi dengan Tuhan untuk menenteramkan hati, bukan untuk menghasilkan apa-apa. Mulane nek nenggon kitab Hikam itu kafa bil jazai jazaan ayyu'amila. Allah Subhanahu wa taala cukup bagi kita untuk memberikan pahala kepada kita sebagai jawaban doa ketika kita mampu melakukan suatu amal ibadah. Itu cukup menjadi jaza. Ade sholat ganjarane sholat apa ya sholat iku dhewe, ade poso ganjarane poso ya poso iku dhewe. Awake dhewe sedekah ganjarane sedekah apa ya sedekah iku dhewe, ngono. Mulane aku lebih suka memaknai ngene. Doa itu bagaimana toh, Mas? Doa itu adalah menghadirkan percikan cahaya-cahaya uluhiyah di dalam dirimu sehingga menuntunmu ke jalan yang lebih baik. Itu doa. Bukan untuk menuntut Gusti, jenengan kudu ngene lho. Nek ra ngene, wah, repot jenengan ra patek Pangeran. Nah, malah telong kok. Jenengan kok mboten adil, mriku ngene kok kula mboten. Padahal kene sing tengak tenguk wegah napa-napa. Kono sing semangat kerja, akhirnya kono sing sugih. Gusti, mriko wong kafir kok do sugih-sugih, kene Islam kok melarat-melarat ngene piye? Ah, sing Islam kok mikir temas temus nyambut gawe wegah, mlebu jam kerja telat terus. Oh, piye? Ada. Nah, itu konsekuensinya ya harus ada. Mulane ud'uni yo astajib, ketika kamu berdoa pasti saya jawab. Ngono lho, tak jawab. Tak jawab, tak ijabahi. Nunggunya yo lama. Nunggunya juga lama hasilnya doa itu. Semenis paham ya? Jadi ojo khurafat. Jangan suka dengan sesuatu yang khurafat. Sandarkan segala sesuatu itu dengan ilmu, pengetahuan, dengan ilmu yang kamu pelajari, dengan ilmu yang kamu mengerti. Adapun ada keajaiban, keramat yang kamu terima karena kamu istiqomah dalam satu ibadah, gitu. Nah, itu ya wallahu a'lam wa amruhu 'alallah. Sudah, serahkan saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak perlu mengkaif, tidak perlu mereka-reka Tuhan bagaimana cara membuatnya. Cukup kita tafakuri fenomena alam ini yang terjadi. Maka seperti itulah yang dikehendaki Gusti Allah. Loh. Jadi tauhidmu malah mapan. Tauhid ade justru malah mapan. Tidak tercampur oleh khurafat dan takhayul. Tapi kalau kamu campur-campur dengan khurafat dan takhayul, wah, eman-eman. Susah. Sulit berkembang. Yo nek sing ra biasa ngaji kula yo ngeten iki yo tidak mau menerima. Ah, angel opo, mikir opo ngono-ngono. Wegah. Iya ta? Langsung biasane ono. Ya memang otak biasanya ngono. Otak itu kita tidak mau menerima sesuatu hal yang baru biasanya, kecuali memang dia biasa berpikir, seneng sesuatu hal yang baru. Ning penasaranan. Mesti krungu ngene iki, mosok iya ngono kan penasaran toh. Dia terangsang otaknya. Setidaknya wis krungu sik lah. Rakyat lo urung percaya, tapi wis krungu suatu saat putune buyute selaku apa memorinya sudah pernah mendengar, otaknya terekam di dalam aliran darahnya, ma yalfadzu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun, pada akhirnya nanti cucunya buyutnya akan memahami itu dengan apa yang direkam di dalam tubuhnya, terwariskan genetik itu kepada anak cucunya, wis tau krungu ngene iki mbiyen. Terus anak putune ketika mendengar itu, ah, iki malah masuk iki, cocok iki, ngono lagean. Ning nek ngene iki kowe ora payu dongane. Ra ono sing njaluk donga, "Mas, kula didongake ben lek hamil tak nih duit," ya gak enek. Ora ono to njukan? Ono ora? Ya ora ono. Ono ora ya? Lah, ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Aku ora njaluk bayar apa-apa. Wong malah justru kudune ngene aku. Kabeh sing nentokno ya Gusti Allah, mulane njaluk karo Gusti Allah, termasuk kowe angel duwe anak kuwi. Aku wis tau ndongake wong, akhirnya duwe anak. Contohnya kae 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 kae, sekarang mereka sudah punya anak, tak dongakno. Wah, akhirnya wong-wong do moro rene pengen didongakno duwe anak. Ning jenengan kalih periksa dokter lho. Mesti ngono ya. Jenengan kalih pijet barang. Jenengan mangane sing ngene iki, pola hidupnya dirubah, kan mesti karo ngono. Nah, berarti kan ada ikhtiar, juga ada. Lah, ndonga rasah kudu ngamplopi aku, gak apa-apa, kowe ndonga dhewe iso. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, utawa Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Mas manut Quran, Rabbi habli minas, ya wis selesai. Tapi aku ora entuk apa-apa, kayaknya sing bayari aku lho. Kayaknya sing bisa roy aku yo. Jadi aku adol donga ngono kuwi karo banyu lah, bati jane ya. Malah bati sing adol donga karo banyu gitu. Ning goroh, yukadzibun. Nek didelok saka ayat iki aku goroh. Kalau seperti ini difahami, bukan tidak mungkin nantinya pesantren itu melahirkan ahli kedokteran, ahli kesehatan. Bukan tidak mungkin. Kalau ayat seperti ini kita pahami relevan. Karena natijahnya nanti santri pasti, "Oh iya, iku apik reproduksi. Aku pengen belajar reproduksi. Ah, tak masuk fakultas biologi urusan reproduksi." Lah, dia di bawah naungan pesantren. Tulisane gapuro wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun, gambar perahu. Oh, bukan tidak mungkin santri nanti akan muncul ahli kedokteran dari pesantren yang benar-benar murni orang mukmin muslim. Sehingga kita jujur dalam menyampaikan ilmu. Tapi lek isih donga wae, santri mulai ya gak mikir iku, mikirnya yang donga maneh. Bukan berarti saya melarang donga karo mujahadah, enggak. Harus no, gitu. Wong itu innamar riyadhah tazkiyatun nafas. Untuk menampilkan kelemahan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Melawan alam saja tidak bisa, apalagi melawan pencipta. Ya lah, itulah berdoa, "Ya Allah, kalau ngelawan alam sing jenengan ciptakno mboten saged. Napa meneh badhe nglawan panjenengan, ya Allah, pun kula sujud, kharru sujada, ya Allah, sujud, sajadtu wajhi wa sajadtu qalbi wa sajadtu jasadi ma'a sujudi jami'il alamin, ya Allah, sujud kabeh." Akhirnya tauhid mapan malah. Wajah kula sujud, ati kula sujud, jasad kula sujud, pikiran kula sujud, pun sedaya kula sujud sesarengan kalian ruh kula nggih sujud bareng kali sedaya alam niki sujud, wa kullun fi falaki yasbahun, ya Allah. Nah, jadi ngono malahan. Mapan tauhide. Dohno saka khurafat ya. Tapi ya angel ya, cek suwi, cek suwi. 2 tahun, 2 tahun belum berhasil wis. 2-3 tahun belum berhasil. 2-3 tahun masih belum berhasil. 2045, wah, ini targetnya kayak ke situ. Target saya 2045 ya, sampean-sampean itu mungkin suatu saat akan berpikir lo tak gawe skenario, pokoknya target 2045 lo iki. Setelah 2045 syukur-syukur maju, telat-telatnya 2004 harus pemikiran wawasan ini harus sudah berkembang. Kok iso ngono, Mas? Sampean mikir ngono, eh, wali kok gak iso piye? Tak omong itu, ngene lho. Raja iku gak kudu turun tangan. Nah, kon tok wis dadi yo. Eh, ngene kowe, ngene ngono. Batin tok wis dadi. Lho, kuwi ceritane wali. Pasti ceritane kaya aku, wong pegahan. Tapi pengen dihormati. Lah kan ngono kudune, nek gak ngono kan gak iso. Aku kadang yo mengapresiasi dengan mereka-mereka yang telah berjuang di lapangan, orang-orang yang benar-benar dikasih oleh Gusti Allah, mereka terjun di lapangan, langsung face to face ke sana kemari, menyadarkan, memahamkan orang. Wis aku menurut Gusti Allah, muga-muga lah diganjar ridhone Gusti Allah. Sing kaya aku wis ngene iki wis tengah tengok ini, gak apa-apa lah. Tugasku wis ngene iki. Karo ndonga ya kan. Ya Allah, ya Rabbi, ngapura nang Gusti ya Allah. Wal murad. Nah, iki saiki sing Safinatun Nuh iki. Sing Safinatun Nuh. Tapi wis paham sing iki mau. Lah, kok nang kene ya ono kok gluk-gluk. Wal muradu ta perkara kang den karepaken bil fulki kelawan falak iku safinatu Nuhin, perahune Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Sing dimaksud fulki yaiku perahu. Wa haula'i ta mengkono-mengkono kaum iku min nasliman saking turunane wong humila kang den gawa sapa man ma'anuhin alaihi salam bareng sartane Nabi Nuh alaihi salam, maka disebut abul insan. Sing kedua yaiku Nabi Nuh. Wa kan lan ana sapa kaum ana iku fi aslabi abai ing dalam pira-pira balung gegere aba. Aslab lho, aslab yo iku bekas tulang, apa jenenge, tulang geger, tulang ekor mburi kene iki abaihim. Ini mbok teliti, aslab itu maknanya apa bener? Apa bener tulang ekor apa justru pringsilan, sampean tiliki ya. Nah, ini sampean tiliki. Karena tulang ekor ada, tapi kalau testisnya tidak ada, jadi tidak bisa menghamili. Iya. Bahkan berdiri pun sulit. Padahal tulang ekornya ada, aslabnya ada. Yang dimaksud dengan aslab tulang balung geger. Nah, ini aslab ini apa? Apakah itu testis atau apakah itu urat nadi yang menggantung ke arah testis? Loh, aslab. Soalnya sighote jamak. Sighote apa? Soalnya sighote jamak. Balung gegere bapak-bapak ini kaum. Itu sampean teliti, sing aslab itu kamu teliti. Mulane ada yang mengatakan aslab itu tulang selangkangan. Yahmiluna fi aslabi abaihim. Digantungkan di antara dua tulang selangkangan. Kan ngene to, lagune teng teng teng. Lah, kuwi gantungin ning ngono ngono lho. Mlaku ketok ngono. Paham? Qala dawuh sapa ba'dhum, ngene balung geger, aslab itu tulang selangkangan ini kanan kiri. Qala dawuh sapa ba'dhum sebagian ulama, al muradu ta perkara kang den karepaken bil fulki kelawan al fulki al masyhun iku safinatu hadza zaman, perahu zaman ini. Wa dzurriyyatahum utawi dzurriyai kaum iku fis safinati ing dalam perahu allati yo safinah tajri kang lumaku apa safinah fil bahri ing dalam segara. Wa laisa lan ora ana ora niku li hadza kaduwene safinah apa yadun tangan wa rijlun lan sikil. Taktou kang nempuh apa safinah masirota isrina ing pilakon 20 apane yauman dinane fi yaumin ing dalem dina wahidin kang siji. Hadza kulluhu yadullu ala qudratina. Hadza utawi ikhlas kejadian kulluhu ya sekabehane hadza iku yadullu nuduhaken apa hadza ala qudratina ing atase kekuasaan ingsun. Ini juga digambarkan seperti itu tadi yang saya jelaskan tadi. Ini juga ada gambarane. Wa kanu fi aslabi aba ihim, di antara dua selangkangan, di antara kaki-kakinya. Jadi ya kuwi mau tak sebut kuwi mau. Jadi yang fi safinati Nuhin. Tapi tidak spesifik pada safinati Nuh saja. Bagi kita pun sah. Nah, maka anak turun kita itu munculnya juga dari situ. Paham ya? Terus ke ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khalaqna lahum mim mithlihi ma yarkabun. Wa khalaqna lan nitahaken. Lah, iki khalaqa. Nek sing mau napa hamalna dzurriyyatahum iku mangke muncule nenggon ja'ala. Lah, iki khalaqna. Wa khalaqna lan nitahaken sapa ingsun Allah lahum maring nas mimisli saking padane fulki ma ing perkara yarkabuna kang padha numpak sapa nas. Kila den kersakaken, den dawuhaken apa arada bi as-sufuna, arada ngersakaken sapa Allah bi kelawan ma as-sufuna ing pira-pira perahu allati sufun umilat kang den lakokaken apa sufun ba'da safinati Nuhin ing dalem sakwise praune Nabi Nuh alaihi salam ala hayatiha ing atase bentuk modele safinati Nuh. Wa qila lan den dawuhaken apa arada bihi sufun, arada ngersakaken bihi kelawan ma asufuna, ngersakaken sapa Allah bihi kelawan ma asufuna ing pira-pira prau asighara kang cilik, allati yo sighar tajri kang lumaku apa allati fil anhari ing dalam pira-pira bengawan, kal fulki hale madani prau al kibari kang gede-gede fil bahri ing dalam segara. Wa hadza utawi ikilah perkara iku qaulu Qatadah, dawuhe Imam Qatadah, wa Dhahak lan Imam Ad-Dhahak, wa ghairihima lan sakliyane Qatadah lan Ad-Dhahak. Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Tanda-tanda dari kebesaran Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala menciptakan, menjadikan, menciptakan, menghadirkan dzurriyyah-dzurriyyah mereka itu tertampung di dalam al-fulkil masyhun, di testis itu. Wa khalaqna lahum mim mithlihi ma yarkabun, dan aku menciptakan bagi manusia sesuatu yang sama dengan apa yang disebut al-fulkil masyhun, sehingga mereka bisa yarkabun, bisa numpai. Numpai maksudnya piye? Memanfaatkan, bisa memanfaatkan. Nah, ini kemungkinan sing tak omong lho. Kan kholakna ya. Kholakna sudah dijawab. Pitik ketika ngendok dingkremi. Dingkremi. Sing marake netes endok angkrem apa suhu? Suhu ya. Suhu. Berarti yang tadinya kita punya asumsi pemikiran bahwa pitik iku bisa nek endoke netes ya nek dingkremi, ternyata wa khalaqna lahum mim mithlihi ma yarkabun. Asal kamu bisa menghasilkan suhu yang dibutuhkan oleh telur tanpa dingkremi pun kamu bisa menetaskan. Karena ini ciptaan. Ciptaan itu butuhnya ya fenomena alam, bukan campur tangan manusia. Manusia ikut campur tangan tapi tidak sesuai dengan suhu yang dikehendaki alam, ya tidak berhasil. Contoh, tok ngremi dhewe ndoke, tapi suhune ora sesuai karo suhu sing dikehendaki telur menetas, tok dekemi dhewe ndoke ngene. Tetep ora netes, senajan dingremi ngono lho. Paham toh? Lah ya iku. Berarti mithli ma yarkabun itu suhunya, yo. Allah menciptakan suhu itu yang bisa menjadikan telur menetas. Bukan tidak mungkin rahim itu nanti akan ditaruh di luar badan wanita. Bisa jadi loh. Hah? Tabung iso loh. Wa khalaqna lahum mim mithlihi ma yarkabun. Asal kamu bisa menggabungkan beberapa komponen sehingga menghasilkan suhu ideal yang dibutuhkan oleh janin di dalam kandungan bisa persis, maka kemungkinan berhasil bayi tabung sangat tinggi. Wanita tidak perlu melahirkan lagi, nggak perlu, bisa. Wa khalaqna lahum mim mithlihi ma yarkabun, bisa terjadi. Iso wae dadi. Asal bisa menyelaraskan dengan kholku. Sesuatu yang kamu kombinasikan bisa selaras dengan kholkunya, suhu ideal yang dikehendaki, maka kamu bisa menghasilkan anak tanpa harus mengandung dari seorang istri. Silahkan ahli biologi berpikir, ahli kedokteran berpikir, bukan saya. Aku cuma mau ayat itu. Aku mau ayat dulu. Kan ayat ini kan lanjutan dari ayat yang pertama ya. Hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Atau sperma itu sendiri, gitu. Bisa saja orang yang spermanya itu tidak sempurna, kemudian diambil spermanya sedikit, ditambahkan enzim atau apapun itu yang bisa menjadikan sperma itu masyhun penuh. Kemudian dimasukkan ke dalam rahim seorang wanita tanpa melalui hubungan seksual. Disuntikno. Lah, anak yang terlahir secara genetik dia ngikut bapak E, sekalipun dia tidak bisa menghamili secara langsung. Nah, bisa dengan kawin suntik. Yang dibutuhkan karena sekarang ini manusia, seks itu bukan menjadi alat untuk menghasilkan keturunan saja, tapi sudah menjadi fantasi yo. Kita tahu dulu film porno, tahu? Turun. Hah? Tahu durung? Lho kan wong ora usah ndelok ae wong iso bayangne balik jungkir kok. Iya toh? Delok kucing iso pengen tiru-tiru kuyuk kucing bareng. Ya kan ngono ya. Lah, maka suatu saat bisa saja وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Kita yang memahami tafsir Al-Qur'an tidak kaget dengan fenomena itu. Karena asal suhu terpenuhi, telur ayam tetap menetas. Bisa saja sperma itu tidak bisa tumbuh, tapi kalau bisa diambil zat-zatnya, genetiknya bisa diambil, tumpang nenggon sperma yang lain, masuk ke sana, genetik secara biologis nanti nek dicek, gennya dia, anaknya dia. Sekalipun tidak melalui apa jenenge kiwan berhubungan seksual, bisa saja. وأمره yo على الله. Tapi bisa terjadi ini karena apa? خلقنا harus selaras dulu. Santri gelem ngono akhirnya di kuliahno tulis be, ya Allah, masya Allah, ilmu nih Gusti Allah lho istimewa. Ya Allah, wijan umpamane kuwi mau bener ku lho, ngene iki ngaji karo ngundang ahli biologi, ahli reproduksi, ini diundang tuh kan yo. Piye, ini mungkin nih tidak seperti ini, ngono jane yo. Kalau mungkin bagaimana caranya seperti ini, butuh laboratorium seperti apa, modelnya seperti ini. Ya sudah, ini anak-anak dikasih tahu, dikasih dana oleh kita-kita atau oleh negara, kemudian santri-santri disuruh meneliti itu secara langsung di laboratorium pesantren biologis ini, dipandu oleh ahlinya. Istimewa ya. Ayatnya jelas, ilmunya mapan, pendidikannya terstruktur, terarah. Oh, istimewa ya Allah. Modali awake dhewe wong iman lho, gedene koyo ngono. Mosok Quran ming mbok gawe wiridan wae jaduk-jadukan. Wah, iya batus tum batus tum cebar bar. Ngantem watu ambyar. Eman eman. Eman eman, eman eman eman. Apa nek nggo melet wong wedok, وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Kowe nang ngarepe wong wedok terus ngingetke, kedhepe pintu. Tek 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 ngono. Karo wacana وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Langsung seneng ro aku, cinta ro aku, alah repot. Oh, eman-eman nek ngono tok lho ayat Quran iku ya. Eman-eman lho isine iku lho. Nek mbok onceki, ya Allah, ya Rabbi. Eman-eman ora? Eman-eman nek ora mbok onceki iki, nek tok onceki ya ya Allah, awake dhewe tambah imane maring Gusti Allah, ora kok tambah hawane. Ada yang mau ayat Quran وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Kok nepsu malah bahas bek kono jatuh cinta ro aku, sudah tidak relevan, wis ra wayahe. Pelet wirid cek kalah karo pelet Jepang dan Eropa. Kowe wiridan وألقيت عليك محبة مني ولتصنع karo aku moro nggo duit sak M numpak mobil sing apik cek ditampa aku. Iya toh? Kalau kamu cerdas, pinter ngene iki, kowe santri ngendi? Pondok Miroto. Pondok Miroto. Wah, ini masa depan cerah. Biologi ngerti kok iki. Iso tau urip iki mesti. Lah, ngono. Dia sadar kehidupan dia. Dia bisa hidup secara humanis tanpa harus menghakimi siapapun. Dia bisa ini. Oh, ini santri Pondok Miroto. Ini kan wong tadi langsung mantap. Sekalipun gak numpak mobil apik, tapi masa depannya sudah cerah. Karena apa? Oh, ini punya ilmu. Nah, ini ngono umpama. Umpama toh. Kan keren yo. Iya. Paham sampean? Yang tak maksud paham yo? Ya mungkin saat ini aku sing dicemooh. Saat ini mungkin mikir gini, aku sing dicemooh. Sing dialah ngalamun Mas, Mas yo gak popo. Ya toh? Ya ora? Popo. Qul lahum rabbi ya'lamu ma fis samawati wal ardi wa huwas samiul alim. Jawabannya Kanjeng Nabi kan ngono, kayak dipaitu kowe ahli sihir ngono ya. Kanjeng Nabi jawabannya ngono, wis tak jawab ngono ae wis. Iya toh? Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Ya Allah, nek diunceki iki lho, jan istimewa. Mah pengen wiridan iso mabur barang. Ah, tuku tiket ae wis, wong gawe pesawat dhewe. Kono sing nggawa nganu lho, Honda Jazz dijipuk mesine, digawe sayap ukuran tepat, diukur, akhirnya kena nggo mabur, mudik numpak pesawat. Coba ngono bisa apik ya. Cuma nanti lintasannya kudu koyo lintasan segoro, diatur di ketinggian berapa lintasannya, kalau ke sana ya lewatnya sini, ke sana lewatnya sini, tetap kudu diatur seperti jalan raya, nek gak tabrakan ngono dhuwur no. Tahu toh? Ya Allah. Wa khalaqna lahum min mislihi, hine dhamire bali nang ngendi iki? Al-fulki. Al-fulki mau isine apa? Al-fulkil masyhun itu adalah alat reproduksi. Lah, alat reproduksi bisa saja diciptakan di luar orang secara biologis. Contohnya penetas ayam. Bukan tidak mungkin nanti makhluk hidup berkembang biak di luar tubuhnya dengan cara ditabung atau ditetaskan seperti mesin tetas itu. Sapi wis saiki ya kok. Biyen ngawinke dadak sing wedok taleni, cuk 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 cuk. Oh. Saiki suntik. Suntik sperma ya. Sapi ini mesakno, gak tau ngrasakno kawin. Yo, sapi ini mesake gak ngrasakno. Aduh, iki apa iki? Ah, sapi ini mesakno yo. Repot tenan iki. Lah, wong suntik san ya kawine, lah yo repot iki. Tapi ora apa-apa, namanya ilmu kok. Ilmu tadi, ilmu ya kita terima sebagaimana ilmu. Cuma nanti etika harus ada yo. Etika, moral di dalam perkembangan ilmu pengetahuan harus ada. Cuma ini sudah apa jenengane, sesuai dengan moral masyarakat pada saat ini apa tidak, nek sampai dikembangbiakan manusia di luar rahim, yaitu manusia mampu menerima apa tidak. Secara keilmuan kan belum yo, belum. Secara finansial juga belum mampu. Titip bayi tabung yo cek angel. Aku pengen duwe anak, tapi dunia kerjaku tidak bisa berhenti, suamiku juga sangat repot mengurusi dunia ini. Kalau saya sampai berhenti dari bekerja, ini dunia bisa runtuh hancur. Mamane wong-wong sing model ngono iku. Wah, itu langsung dia menikah bayi tabung, dia punya uang. Wah, iso wae yo. Adewe sing gak duwe duit, ah ayo karo penak-penak. Iya. Kan ngono. Bisa fasilitasi karo Gusti Allah. Wa ruwiya lan den riwayataken an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, cinarita sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Al muradu ta kang den karepaken min mithli saking separene fulki iku al ibilu unta fil bari ing dalam daratan kasufuni kaya dene prau fil bahri ing dalam segara, yakni negesi sinten Allah khalaqna nyiptakaken sapa ingsun lahum maring nas fil bahri ing dalam segara as-sufuna ing pira-pira prau yarkabuna kalipun nunggang sapa nas ing sufun, wa khalaqna lan nyiptakaken sapa ingsun lahum maring nas fil barri ing dalam daratan al ibila ing unta wal faros lan ing jaran wal bighal lan ing bighal wal himar lan ing himar yarkabunaha kalipun nunggang sapa nas ing kullun minal ibil wal faros wal bighal wal khimar wa yahmiluna lan padha ngemot utawa ngindong apa sapa nas asqalahum ing pira-pira muatane nas. Wa hadza utawi iki ikilah khalaqna lahum fil bahri as-sufun kulluhu yadullu ala qudratina wa quwwatina, yadullu nutakra hadza ala qudratina ing atase kekuasaane Allah wa quwwatina lan kemampuane kekuatane Allah subhanahu wa ta'ala. Iki ora usah dibahas, maknane wis cetha kok ya. Kan maknane pun jelas to nggih. Jadi ora usah dibahas. Wa in nasya nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqidun. Wa in nasya lan namun ngarepaken sapa ingsun nughriqna mongko ngeremaken sapa ingsun hum. Ing nas fala sharikha mongko ora ana kang bisa nulungi iku maujud lahum maring nas walahum lan ora ana utawi nas iku yunqadzuna padha bisa den slametaken sapa nas ai la mughitsa tegese ora ana kang bisa nulung iku maujud lahum maring nas walahum lan ora ana utawi nas iku yanjuna padha slamet sapa nas minal ghoroqi saking kerem. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, wala ahada yunqidhuhum min azabi wala ahada lan ora ana jenise wong suwiji ku maujud yunqidhu kang bisa nylametaken sapa ahad hum ing nas min azabi saking siksa ingsun illa rahmatan kejaba sing iso nylametaken yaiku rahmate Allah minna saking ingsun la rahmatan kejaba rahmat minna saking ingsun Allah wa mata'an lan iku dadi bebungah ilahinin tumeka maring mongso sing dijanjikan ai ilanqidhoi ajalim tegese tumeka maring tutuke mangsane nas yakni negesi sinten Allah la ahada ora ana wong suwiji iku yunqidhu bisa nyelametaken sapa ahad ing nas min azabi saking siksa ingsun illa an nurhama kejaba yen to paring rahmat welas sapa ingsun ing nas ilanqidhoi ajalihim tumeka maring tutuke ajalin nas. Ya Allah, ayat iku masyaallah wa in nasya nughriqhum fala sarikha lahum wala hum yunqidhun illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Nggih Gusti, pancen endok niku nek kepanasan lendelei le ngunggahke suhune nggih malah mateng, mboten malah netes. Kula mboten saged ngrubah suhu. Nek pengen netesno ayam di luar cengkremane mbokne ya berarti suhune kudu padha. Nek kula rubah suhune mboten netes. Wa in nasya nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqiduna illa rahmatan kecuali rahmat. Rahmatnya apa to? Welas asih Allah. Suhu yang sama ketika telur di mesin penetas dengan telur diengkremi mbok nih, itu rahmatan min. Nah, nek dimaknani seperti runtutan awal gitu, nek dimaknani seperti runtutan awal wa mata'an ilahin dan itu menjadi suatu perkembangan yang bisa kamu amati membahagiakan dirimu sampai waktu ditentukan menetasnya. Saiki wis mulai tumbuh ono urat-urate, saiki wis mulai ketok ono cingip endase, saiki wis mulai ketok ono apa jenenge sewiwine, sikile mulai ketok dawa. Semene dina saiki 21 dina, 28 dina, saiki wis netes, cekrek cekrek cekrek, piyik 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 piyik. Ngono iku sing netesno ya Allah. Kelawan apa? Kelawan rahmate Gusti Allah. Wujude rahmat apa? Suhu sing padha nalika endhog diengkrem karo endhog dilebokno mesin tetas. Lah, suhu iku lah rahmate Gusti Allah sing ditampa dening endhog sing ditetes. No, nek awake dhewe ngeyel ora nganggo rahmate Gusti Allah ora iso. Ora iso. Awake dhewe nek ora kelawan rahmate Gusti Allah ngeyel. Wah, endhog iki pengen netes, tak teteske di luar. Induknya tidak diengkremi, tapi tak cemplungke banyu karo digodhog, suhune padha tapi malah mateng. Suhune padha ning mateng kuwi berarti nglawan rahmate Gusti Allah. Mulane disebut wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Nikmate Gusti Allah ki nek kowe kok entuk critakno, tegese ora nek kowe duwe duit omong-omongno ki ora. Ngelmu yang dengan ilmu itu kamu bisa faham, maka ceritakanlah itu kepada orang lain. Oh, aku iso netesno pitik, tak warahno nenggon wong. Oh, aku iso nambani mumet, nemokno antibiotik baru, paracetamol baru, critakno karo wong. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Fabima rahmatin minallahi lintalahum. Dengan rahmati Allah maka kamu akan saling berkasih. Saiki lho sing tepat. Nek duit diomong-omong malah diutang kancane. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Ini kula rahmati Gusti Allah. Ade tidak bisa lepas dari rahmati Gusti Allah, kok ngeyel? Ya kuwi mau deloken لا وهم لا ينقذون. Ora ana sing iso nyelamet. Lek wis kadung bosok, wis kadung endoke mau mateng, tok mentahno meneh ora iso ora? Ora iso. Maka suhu harus ditata. Nah, ini nek diurutno karo makna mau. Nek dimaknani iki pidato ya aja ngono ya, Kang. Nek iki pidato aja kuwi. Mana padha iki malah diarani iki kuliah ta ngaji to, pengajian ngono malah darani ngono ya. Lah, nek ngaji sampean pengajian umum ya mestine urung iki sik. Mesti pengajiannya apa? وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Hai kalian semua umat manusia. Nah, ngono le pidato gitu. Yang menyelamatkanmu hanya Allah. Tidak ada manusia yang selamat di dunia ini kecuali atas rahmat Gusti Allah. Kita bisa melihat perahu yang berada di atas laut. Mereka tidak tenggelam karena rahmat Gusti Allah. Yang tenggelam tidak ada yang bisa menyelamatkan ketika perahu itu akan ditenggelamkan oleh Gusti Allah. Mulane nek do numpak perahu ndonga ben diselametno Gusti Allah. Seorang ahli jawab saka ngisor karo udut tengok-tengok. Nek pelampunge bocor ndonga kira-kira tetep kerem mboten iki? Rahmati Gusti Allah di mana letaknya? Kamu harus bisa menunjukkan. Rahmati Gusti Allah ketika perahu di atas laut adalah saat satu laut sesuai dengan ombaknya, tidak ada badai yang menenggelamkan dan pelampungnya berat perahunya sesuai dengan kapasitas penumpangnya. Lah, itulah letak rahmati Gusti Allah. Kalau kita ingin mendapatkan rahmati Gusti Allah, yo jangan perahu sampan mengarungi samudra. Nek kowe nggo perahu sampan nggo menangan mengarungi samudra, kowe ora golek rahmati Gusti Allah, tapi kowe golek siksane. Nah, kowe kudu iso nunjukno iki lho, ngene lho maksude rahmati Gusti Allah. Mula rahmati Gusti Allah wae ngilmune sampeyan. No, aku kudune tambah iki lagean, li pidato mas ngono. Lah, terus nek ngono numpak perahu ora ndonga saged slamet? Ora. Ora mesti. Iya toh? Iya toh? Tapi tabiat manusia tetap berdoa. Bisa saja kalau tanpa doa sebenarnya Allah Subhanahu wa taala menghendaki tidak ada badai. Tapi goro-goro kowe ra ndonga maksiat, iso wae Gusti Allah nekakno badai. Contoh misalkan nenggon lantai paling bawah ana wong zina gludak gludak gludak, krungu getarane nganti tekan ngisor, iwak hiu krungu munggah tuk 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 tuk, sondol der pecah. Wah, ayo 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 ayo, goro perilaku maksiatmu, ayo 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 ayo, iso ta? Iso wae. Kowe ngeyel nenggon tengah laut, gelut ro kancamu, tek tek tek, batange tok uncalke, cret, tiba. Ana iwak mlayu pas liwat, cus, iwake gedhe sisan. Wah, kepangan sak kowe ne. Gara-gara kowe mateni wong gak ndonga. Ah, ayo ayo ayo. Nek kowe ndonga iso tenang. Tetep ndonga no. Iyalah. Tetap ya ada kualitas tersendiri. Ada saja jawabannya loh kan. Nah, itulah إلا رحمة منا. Kalau sudah رحمة منا، متاعا إلى حين, itu akan membahagiakan kita sampai pada titik tujuannya awake dhewe. Tujuanmu pengen berlayar ke sana, peraune sampean apik, cukup, ombaknya juga landai standar sesuai dengan kapasitas penumpangnya, mlaku sedet, متاعا إلى حين, kamu bisa menikmati suasana. Ya Allah, betapa indahnya samudra. Bisa melihat apa jenenge matahari terbit dari laut, terus tenggelam juga pas aku neng laut. Ya Allah. Lah, kowe iso ngono. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Ya Allah ya Rabbi, ngene bener ayat Gusti Allah. Sing mbok ingkari ayat Gusti Allah endi to? Saiki sing mbok ingkari sangka ayat Gusti Allah sing endi wis? Sing endi? Eh? Nek kowe kok ora percaya karo yen Muhammad iku utusane Allah, datangkanlah semisal surat yang sama dengan Al-Qur'an ini. Ayo. Ayo. Adakah yang bisa menyamai? Tidak. Tidak. Tidak bisa. Maka amantu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wa bil qadri wa yaumil akhir wa wal yaumil akhir wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Tidak ada Allah itu jahat, itu rahmatan minna. Kita sendiri yang zalim. Kita sendiri yang zalim. Allah sudah menempatkan rahmatnya, nek kowe numpak perahu sampan cilik ya nang danau wae. Itu rahmatnya ada di situ. Kalau kamu nekat dengan perahu kecil di samudra, kamu mendatangi azab Gusti Allah. Dengan rahmat ilmu, Gusti Allah wis memberikan kepahaman, kok kowe ngeyel ya kono tanggung de wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala itu menganiaya, menzalimi kawula nih. Ngono wis, muga-muga lah wae dhewe paham ya. Ya wis 11.30, katam ya alhamdulillah, gak katam ya hidup-hidup paham sithik-sithik ya toh. Tapi sesuk sampai nek mulih ana wong ngaji tafsir nafsiri biasa, aja terus, "Oh, keliru kuwi," aja ngono ya. Payah ngono kuwi, tafsiran keliru nih, tafsir kolosal, aja muni ngono. Kamu harus tetap melihat semua itu sebagai perkembangan ilmu. Paham ya? Wis paham. Pun, matur suwun sedaya mawon sing do nyimak teng online, muga-muga ya do berkah, butuh manahe ilmune do manfaat, anak turune dzurriyyah sholih sholihah, rezekine lancar. Ya Allah, ngono ya. Loh, ayat ndi sing arep mbok ingkari, Kang Jal? Eh? Ayat sing ndi sing arep mbok ingkari nek ngono ceritane? Beda karo sing mbok bayangke. Penjelasannya beda apa beda? Ketika sampean mempelajari lebih awal, membaca lebih dulu. Kalau belum terbiasa, kamu akan sulit. Tapi nek wis terbiasa nanti ya, oh iya bener ngene. Ya Allah, ya Rabbi, astagfirullahaladzim. Kula aku iman, aku menikmati keimananku tenan. Amantu billah, iman aku percaya tenan Gusti Allah. La ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhalal jannah. Rahmati Gusti Allah wujud nyata. Bisa ditunjukkan secara nyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.